wis kecekel dening tangan arep apa kowe? Aduh. Nggih. Sedaya katatan payun pangapunten nggih. Kula mboten dosa, kula mboten lemah. Orang rumangsani dosa, orang rumangsani lubuk. Nyatane kowe njaluk rabi telu ya ora? Mboten nggih, kula namung nderekaken dhateng anakipun Gatotkaca Sanggilang Pada. Lajeng wadah kula inarya pancataning angkara murka. Aku gelem nek aku marang patok bisa nyekel sapa to sing gawe sendika kaya ya wae.
dikapak-kapak ngomong kene salah neng diklaini yo ing konangan wong sing diduyu bae aku mau salah luput mergo aku nyagui panjaluki begawan supaya molo iki durung wae aku goleki dhek durung bisa ketemu malah ketemu Satya sing kondang Gatotkaca mesti bakal ketulo-tulo meneh uripku Candrabahu lho kok kowe ngerti karo aku aja maneh mung kowe lah wong kowe kuwi sing kongkonan aku tadi memper kowe ora weruh aku sumur sak nyatane aku iki dudu Gatotkaca Gatotkaca kuwi kanggo gawe sesingon aku iki sejatine Begawan Sukanirmala Sukanirmala ya sopore kaki-kaki oleh rapoto abang kawalagar manguhing musuhan minto lawan lersimbo nabdo kahanan jagat ora tonton margo sono piyayi jag-jagan mawat daging yang utawane nganyak-anyak wong kang ora duwe wong cilik kaya dene dijapu aku iku Sukanirmala kowe ora lenggara yen kowe iki dadi kurang lenggara yen kowe dadi ujung kang kudune kowe disembah-sembah disuhun-suhun margo saka kata perindahmu nggone dadi guru nggone dadi panutan jeblok kaya ngono kuwi entuk-entukane lho lah kok aku ndalik wis buta idan ora sengane aku ndalik aku ngerti saiki endi sing bener endi sing luput jebul aku kok mateni jaman kok kuwi kok ora lagi ya lho anak loro lan tak jaluk wah ora urusan sing penting Gatotkaca supaya kudu mati saka tanganku buta edan kepala iki mergane mati kok tak bener mesti